Oh, oh, oh. Ah. Oh. Jos. Jawa Timurane krasa mboten? Krasa, krasa. Kurang krasa napa mboten? Wis rada krasa. Nah, tuwek mergane. Wis kaya pasir putih. Kerasake, Mas. Wis sepuh soalnya. Syukur bisa Aku kaya suwukane nganti kaya wong banyaki. Ling ngene nganti ping bola bali. Lah iya, piyagone iki jan juaha to karo aku. Iya. Iki tandha saking semangate ngiringi Mbak Anting kak. Mangga sakmenika jumeneng malih Mbak Elisa ora karo sawaso. Menika kala wonten panyuwunan Mbak Elisa. Menika wonten ing kersakaken sambung panci dalu. Wah, Nika kula kirimaken buat Pak Ari, udah lama nggak ketemu Pak. Oh, Pak Ari. Nggih. Nggih, tadi minta apa kopi apa gitu, tapi aku nggak bisa lagunya. Jadi ini sambung panci dalu saya. Sambung panci dalu kagem Pak Arianto. Ya. Sugeng mi rengaken lan lesani. Lajengan napa bawa lagi. Mawi bawa menika spesial, pokoke mawi bawa. Duet, Ting. Duet. Berdiri kamu. Wah, jan ngadeg wong loro to. Iya no. Jan kaya angka 10. Mbak Elisa kaya angka 1. Lah iki gantine cangkir ora libur aduh lambeku ketatak. Heeh. Ora ini Kang Senan yo kok yo beda yo, Ting. Lah yo saya iki sesuai dengan keyakinan masing-masing. Heeh ya. Ora apa-apa. Kapan-kapan iki nek muni nggek wong ketrima iki anggo sandangan apa-apa ya tetep apik ya ta. Enggak apa-apa. Ini namanya emerald, Pak. Betul. Ini warna emerald tapi ini ngerti ora? emerald hijau. Betul. Iki lho padahal